Wong tunggone kono kali itu tak disrepeke tondo nyiptake ngetaki aksa mau kentrongane wau to ya kentrongane ngono nyambuk lho tenan boleh mutung mulih sik gak ya Mas nek niku ki sakit semangate lho lah nggih kaya dhek iki lho campur sari melu aku mosok donga disrepeki Mataram lho nggih aksa niku nggih nggih ngoten niku jan Mas kok aku ki nek sebut ngoten niku nggih ya Dewi dalem lunggar nika sowan wonten wilayah panjenengan nggih di Desa Tulung Kecamatan Campung. Tulung ini nek Mageruke ndak ya wong celak. cerak nggih Maka niki kula caci kamatikan bawane napa? Ya kita semuanya urip ana kota Mbak Dewi Lestari beliau bisa jalan sendiri aja gampang ini Faisal buning ini kita jangan mikiran apa pas jatuh cinta loh aku ya sopo ngerti usul doi usul jatuh cintanya itu loh jangan rumah di bintang tamu negosioko Mas Jo Pitik, Mas Jo Kuduk, Bapak Rina di Taman Ngejai. Nyuwun aja diwirok Mas. Ya. Mas Tiawan.